Satu hal sing badhe kula sampaikan datang panjenengan iki salah setunggal maqalah saking Imam Syafi'i dipun jabaraken wonten nasihatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan dipun sampaikan datang Syekh Abdul Qadir Jailani wonten kitab nasihat-nasihatipun beliau. Jane niki penjabaran pangandikane Kanjeng Nabi ning dipun sampaikan teng setunggal maqalahipun Imam Syafi'i tambah mantepaken malih dipun serat wonten kitab nasihat-nasihatipun Syekh Abdul Qadir Jailani. Napa pangandikanipun kula tak muni tak matur panjenengan tolong nderek napa sing kula aturaken. Cara gampange ya nirokaken, ngoten nggih, nggih. Ora kudu akeh, monggo. Ora kudu akeh. Sing marekna cukup. Ora kudu kuat. Sing marekna menang. Ora kudu rame. Sing marekna seneng. Lan ora kudu pinter. Sing maringi solusi. Tapi jiwa sing tenang. Ki Ustaz Natasha ki karo ngomong apa iki, ngomong apa iki. Ya, tapi paham ya Ustaz. Mboten. Wis dirasani ya ora ngerti ora iki berarti ya aman, Pak. Dados ngendikanipun Imam Syafi'i kata beliau tidak harus banyak yang menjadikan cukup. Tidak harus kuat yang menjadikan menang. Tidak harus pintar yang memberikan solusi dan menyelesaikan masalah. Tidak harus ramai yang membuat kita bahagia. Tapi jiwa yang tenang. Moga dipun kuliti satu persatu. Karena banyak diantara orang-orang yang kurang paham dengan makalah niki akhirnya menyalahkan. Menyalahkan Imam Syafi'i sing damel makalah, padahal Imam Syafi'i mboten mungkin salah. Beliau ngendika tidak semua yang banyak pasti cukup. Ora kabeh sing akeh ke marekna cukup. Sedangkan kepriwe arep cukup anger gur setitik. Gimana? Ben cukup ya dong sing akeh lah. Tapi kok beliau ngendika jare ora kudu akeh sing marekna cukup. Cempuleke Pak, pancen nyatane kaya niku. Sedikit jenengan teng dalem kan mungkin gadah TV, mungkin pernah meriksani berita online apa offline lewat HP, YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, Google napa koran. Jenengan mungkin pernah melihat ada berita korupsi kecekel di penjara ditahan sampai sekian tahun. Koruptor ngapunten dicekel korupsi, dicekel karena kasus korupsi di penjara sampai sekian tahun. Pertanyaan kula, koruptor sing dicekel korupsi niku wau, iki sekang kalangan melarat apa kalangan sugih? Sugih, Bu. Wong lagi bojone wis kelangeng rong biyong tekan kelek kok. Ora sugih kepriwe. Bangun rumah ya gedung magrong-magrong tingkat yang si 18 likur. Tuku mobil apa bayar mampu. Gila mboten? Artonya nugari milih lah ibarat barate niki sare be kampilan arto. Tapi kok isih kepengin jiyot sing nguduhake berarti kan ora cukup, Mbok. Ya nyuwun sewu niki nyuwun sewune. Wong penginyongan kaya nyong karo Rika lah sing dahar paling gedene mung sega sing penting anget karo juwi dipiyuki banyu sugi uyah lah beningan niko karo sambel wis nyilek amin banget mo bae ora duwe niat setitik pun kepengin mangan sing nguduhake padahal mangan gure ketok anane kok bisa wong sing bandane pirang-pirang duweni rasa senik nang ati kepengin mangan sing nguduhake berarti bener dong. Ora kudu akeh sing marekna cukup. Tapi napa mau jiwa sing tenang. Nek jiwane ora tenang kok arep duwe emas sedhuwur gunung ya tetep rasane ku kurang. Ngene mboten? Ora kudu kuat sing marekna menang.
Padahal langgar nyora kuat ya orang menang. Jadi mau nganu tercotos menang bahaya kalah. Kudune nyong wani balas jotos sing luwih kuat ketimbang sing jotos, tidak harus begitu. Jenengan mireng kabare 2014 dong Afifah melebu Indosiar aksi. Kalah apa menang? Kalah. Bocah gede dhuwur mincis moblong-moblong kalah. Sing menang ustazah mumpuni padahal piantune imu cilik. Ngene lho. Berarti ora kudu kuat sing marekna menang. Ya kisi-kisi rahasia ya, jangan ngomong sapa-sapa ya rahasia. Kalau gadah garwa niku beliau kepala desa. Wong sing ganteng epol Mas Arji yang pirsa ya Mas Arji. Kalau Mas Arji yang ganteng bocoku maning riko. Engko jenenge dhewek ya di alam lah. Piantune ya awake ya gagah gede ngoten karena piyambake niku atlet dulu pelatih timnas ceritane. Ya pokoke ya anu kereng lah, kereng pirsa mboten. Sangar iki lah garwa kula. Sing jenenge kepala desa mek dibedeni wong sedesa nggih. Napa malih beliau niki juga termasuk ketua paguyuban kepala desa sekabupaten. Lah otomatis kan sing wedi ku ora gurung siji loro Pak Enfon. Tapi tanko capa ngerti nih Kak? Permaisuri niki sing moblong-moblong wis ndremimil nggih. Mbok arep kuat ngampleng ya suka menang. Kan diam-diamnya pak polisi, pak tentara ya kejepin diam pada baik. Orang mungkin walaupun beliau duweku kekuatan ekstra ngampleng bae mesti kelenger, mesti mendel mawon. Kenapa? Karena orang kudu adu kekuatan sing marai menang. Gimana? Justru kadang-kadang sing ketingale orang kuat menang niki. Kekuatannya tidak ditunjukkan kepada lawan bicaranya menang mawon. Niki justru hakikote menang Bapak Ibu. Jadi orang kudu kuat sing marekna menang. Hati-hati kowe. Lambe-lambe ini mau wajan cok seriwit kaya sih lagi ngomong ya. Kedengar bapaknya mendel, itu berarti bapak lagi kalah. Tapi ngalah untuk menang. Orang kudu kuat sih mereka menang. Tapi napa? Jiwa sing tenang. Mau arapa kuat tak kaya ngapa? Dui kekuatan hebat tak kaya ngapa? Nek hati ini buatan tenang. Menghadapi lawan dia tidak akan menang. Yang ketiga, orang kudu pinter sing maringi solusi. Orang kudu pinter yang menyelesaikan masalah. Padahal banyak di antara kita menganggap bahwa loh, wong masalah kayak iki ya kudune diurusi nang sing ahline. Wong anu dhewek ora duwe ilmu apa-apa ya sing ahline, sing luwih pinter, sing luwih berpengalaman, sing sekolahe dhuwur ben masalahe rampung ben oleh solusi. Tapi padahal Pak, hakikate kayak iki. Kadang-kadang wong-wong tua kaya dewek ya, kaki-kaki nini-nini ya Pak. Kadang-kadang ketika lagi bunek atine ora tenang, malah lebih pinter putu nih sing TK burung rampung. Gimana Pak Den? Kita lagi buduk-buduk banget atine lagi emosi gemerungsung, ijik-ijik putune lewat. Mbak jangan merengut terus, jangan marah-marah, nanti temannya setan. Gimana Den? Malah diwarain anggota cilik Pak. Niki mertandakan bahwa penyelesaian masalah, hadirnya solusi, ora kudu sekang wong sing pinter. 2023 Pak, kasus bunuh diri di negara kita Indonesia itu lebih dari 200 kasus. Dan pelaku bunuh dirinya sendiri adalah orang-orang berpendidikan. Wonten mahasiswa, dosen, guru, gimana? Aparat gara-gara putus cinta bunuh diri, utangi kata bunuh diri, ditinggal gendakan bunuh diri, kesuwen jomblo Mas Arji ora lah kayak aslinya akeh banget sih ngantri tapi ya lagi milih ya. Ana bocah mincis moblong-moblong kayak gini masa nang kasih gelem anu lagi dipilih tuk setik-tik tuk setik-tik ngoten. Dan kirane uli sing paling saya doa akan mawon nggih Bang nggih. Kenapa kok bisa begitu? Ya karena mereka menghadapi masalah jiwanya tidak tenang. Kalau mereka menghadapi permasalahan dengan jiwa yang tenang, hati yang damai, insyaallah akan mudah mendapatkan solusi. Yang terakhir, ora kudu rame sing marahi seneng. Banyak sekali kula mendapati wonten jemaah matur bahwa
saya punya istri, saya punya suami, saya punya anak mantu, tapi saya kalau punya masalah itu mending tak pendam sendiri. Jadi duwe bojo, duwe pasangan hidup, ini orang bisa ngutukar pikir, orang bisa ngucerita. Jadi rasanya ini aneh banget, kayak wong urip nang pinggir kali, tapi rasanya ngelak terus sih gitu. Padahal umay nang pinggir kali, karena memang tidak harus ramai yang membuat kita bahagia. Kadang-kadang mendel, kiambek, mendet wudu, dan sepertiga malam, gelar sajadah, kiambekan, ngobrol kali Allah. Ini kok marek nang kulon jenengan jadi seneng. Karena seneng ora kudu rame. Ning sing penting jiwane tenang. Kadang-kadang jiwa tenang ki bisa nang kamar karo mirengaken murotal nang HP. Ya mboten? Karo mirengaken selawatan teng HP, napa panjenengan kali mendel bakdo tahajud ngobrol kali Allah. Tenang, maka hatinya akan merasa bahagia. Setiap hari isine kudu bersyukur tok karo nikmate Allah. Allahumma. Allahumma. Pertanyaane, apa hubungannya jiwa tenang karo Isra Mi'raj? Kan ngaten. Dados ngoten Bapak Ibu. Wonten sasi Rajab. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika diperjalankan di waktu malam. Yang perjalanan agung niki diabadi danteng Al-Qur'an. Biasanya nek pengawasan Rajabiyah kados ngoten ayate mesti dipun waosaken surat Al-Isra ayat 1. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Napa ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala bahwa aku memperjalankan hambaku di waktu malam saking Masjidil Haram tumugi Masjidil Aqsa tumbahaken teng langit kepitu tumugi Sidratil Muntaha dalam waktu satu malam. Lan teng tafsir Jalalain dipun ngendikaken perjalanan panjange Kanjeng Nabi Isra Mi'raj sing mung sewengi niku mendapatkan oleh-oleh kathah sangat saking Gusti Allah. Sing oleh-oleh niku sanes namung hake Kanjeng Nabi. Nanging kedah dipun bagekaken dateng seluruh umat-umate Kanjeng Nabi. Dados Kanjeng Nabi dititipi oleh-oleh teng Gusti Allah khusus kagem umat-umatipun beliau. Mudah-mudahan ya nyungri kapada. Lah salah satu di antara oleh-oleh Isra Mi'raj saking Allah dateng Kanjeng Nabi adalah jaminan mati husnul khotimah bagi siapapun sing percaya kalih perjalanan Isra lan Mi'raj niki. Bapak Bu, jaminan mati sing husnul khotimah kagem tiyang sing percaya kalih perjalanan Isra lan Mi'raj niki. Ibu, hadiah luar biasa. Sedangkan kulon jenengan besok nang alam kubur arep kepriwe, nang dina kiamat arep kepriwe, nang akhirat arep kepriwe, niku tergantung kados napa kondisi sedane. Nek sedane kok kondisi apik, husnul khotimah, dewek insyaallah ya diringana siksa kubure. Dikepenakaken uli syafaat teng dinten kiamate. Besok nang hari kebangkitannya dinaungi awan kebagusan sekang Gusti Allah. Dikepenakna liwat jembatan Shiratal Mustaqim lan dikepenakna dadi penghuni swargane Allah. Syaratnya teng napa? Sedane kepriwe. Maka hadiah husnul khotimah saking Allah niki aja nganti kula jenengan sami sia-siakan. Jangan sampai disia-siakan. Kenapa? Sebab ini hanya diperuntukkan bagi umat-umat pilihanipun Kanjeng Nabi. Dadi sing gada hak milih umat pundi sing arep husnul khotimah sidane niku Kanjeng Nabi. Kepengin mboten Bapak Ibu dipilih? Pengin mboten? Carane
nyoblos iki benderane warna apa nggih? Ben dipilih teng Kanjeng Nabi napa kula kedah wuwur sing akeh napa kepripune? Apa kon dundung sarung karo koblok? Carane supados kula jenengan terpilih teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuhipun beliau kali sahabat. Angger kowe kabeh kepengin ngrasaknya, ngrasakna indahe hadiah sekang Allah, jadilah hamba yang kembali kepada Allah dengan keadaan jiwa yang tenang. Nah niki ingkang insyaallah dalu niki badhe kula sampaiaken dhateng panjenengan sebagai pengingat-ingat, pengiling-iling ben kula jenengan saged kondur dhateng ngarsa dalem Allah dalam keadaan kondisi jiwa sing tenang. Allahumma. Allahumma. Ada 17 cara untuk meraih ketenangan jiwa. Insyaallah mangke kula paringi kalih napa tiga riyen nggih. Gampil nggih ngundang ping 14 malih nggih Mas Arjing nggih. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sapa wong sing pengin mulya? Pan selawatan ning nyong ora api kaya de akademi Indosiar. Ya tinggal pun tadi ngomong ya. Aja nganti salah tompo dadi akyane wong makaryo lamun ragam pangan monggo diusaha mampir ngombe ora kena karo sakarepe dhewe mergo kabeh ana syariate monggo ngaji kondur diamalke sareng-sareng mau selawat nih, mudah-mudahan dados asbab kesayangan kulon jenengan. Allahumma sallallahu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi sallu
Kanjeng Nabi paring pangandikan sinten di antara kulon jenengan kok kepengin tenang jiwane, tentrem atine wonten 17 perkawis. Sing pertama, jangan sekali-kali menentang takdire Gusti Allah. Ibu, Bu, jangan sekali-kali menentang takdire Gusti Allah. Wonten satu hal ingkang kedah kula njenengan mangertosi bahwa iman niku bisa mati. Jadi sing mati ora gur nyawa tok. Iman niku bisa mati. Tauhid nggih bisa mati. Takwa nggih bisa mati. Dadi anggere kurs termarusak niku isih bisa didandani. Isih ana kesempatan golek bengkel, dandani golek rumah sakit mau berobat. Tapi anggere wis mati, mboten saged diuripaken malih anggere urusane wis iman, tauhid kali ketakwaan. Jangger menungsa kok ngasih imane, ketauhidane, ketakwaane wis mati, ya wis langkah sing diarep-arep. Besok arep pulih apa nang akhirat wis ora usah ngarep-arep, ora usah ngimpi uli swarga, uli kepenak. Anu jelas rekasa kawite bar mati tekane urip malih benjing teng akhirate Gusti. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan tidak termasuk kula kali panjenengan. Allahumma. Allahumma. Napa sing mengakibatkan imane hamba niki mati, ketakwaane hamba niku mati, lajeng ketauhidane hamba niku mati? Kanjeng Nabi paring pangandikan, hati yang menentang takdiri Gusti Allah niki sing marekaken iman, takwa, ketauhidan niku mati. Ati sing ora nampak takdiri Allah. Wong jenenge takdir menungsa kan beda-beda, Pak. Salaih wong kaya dewek kuwi kadang-kadang terlalu kadoen ngukur uripe dewek karo uripe wong liya iki lho. Akhirnya gur isine dina-dina ngresula tok ora ana syukure. Mulane anggere ngendikane Imam Ghazali jere, aja sekali-kali kula jenengan ngucap kalimat engganeah. Engganeah itu bahasa Inggris. Ngger bahasa Indonesiane ya seandainya saja. Arta mriki napa? Sami nggih, wong landa kabeh jebule. Engganeah. Kenapa orang ora muni engganeah? Karena engganeah niki artine ngenyek karo Gusti Allah. Wong wis bener-bener Allah ngendika, ora ana siji ya takdirmu sing nglarani tur ngerusak uripmu. Kabeh takdir sing tak pekan maring kowe iki wis tak wadahi, wis tak kemas sing paling apik munggu ing kowe. Ya wis ora usah kadoan lah cilikane wong duwe irung bangir. Ana wong duwe irung pesek. Kadang-kadang sing pesek urus sing bangir iki cok muni. Enggane nyong dirung bangir kaya-kaya Allah ya Allah. Padahal umpamane sing bangir ke irunge dicoplok templek naraine rika yo ora patut. Ora pas. Jenengan mriksani janggute Ustazah Natasha kan waduh manis banget dong. Rasane kang janggute nang nyong ndendo ya Allah enggane ayune pondan nyong. Ora pantes janggute jolan ora pantes. Pancen trape wis kudune kiye-kiye. Anang kulite ireng ya Mas Arji kan hitam ini. Kenapa diwehi hitam? Karena Allah ciptakan manis. Lah kok nganti Mas Arji muni enggane nyong kulite putih kaya Natasha. Lah ya ora cocok. Karena pancen wis kiye-kiye trape. Paham ibu nggih? Aja nganti muni enggane apa meneng ya kadang-kadang wong rumah tanggaan Pak ya Allah anu ora kemutan gemien ngerah yang milih-milih dewek kayak gini pas lagi enak-enak seneng dikeloni ya keloni dewek mandang jengkel berdedeknya omongannya cok masa Allah jelai banget tak kupingnya gitu rasa-rasa enggane ya gemiannya orang ketemu kok janyong ya Allah urip rakasa kayak sikit dan jelek panggarin kok ngapain aku dimuni kayak gue golet-golet dewek milih-milih dewek seneng-seneng deweknya badan kok dadakan muncul enggane ya jadi orang anaknya wis pirang-pirang lah tetap muni enggane ya orang kena mboten angsal. Semakin kulon jenengan banyak enggane seandainya saja umpamane edaik lah ya, semakin kulon jenengan sering ngucap begitu, semakin tidak ada satupun nikmat dari Allah yang bisa kita terima.
Sedangkan nikmat saking Gusti Allah niku jutaan bahkan miliaran orang kena detung. Ning karena saking kakan enggane dadi ora ketung sepedil-pedila. Akhire kepripun? Dewek urip dalam keadaan ala mati ning keadaan ala durit nambang durit namaning ya ala banget. Naudzubillah min. Moga-moga ora termasuk kula kali panjenengan. Allahumma. Sebab Allah sampun maringi pangandikan peringatan yang sebenar-benarnya peringatan teng Al-Qur'an suratipun Al-Fajr ayatipun 27-28. Biasanya nek jenengan sholat jamaah imamnya mesti cok maos surat niki. Monggo kula tak maos panjenengan sarang-sarang maos kali kula nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Ya ayyatuhan nafs, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Sadaqallahul adzim. Ayat niki salah setunggal perintah saking Allah, peringatan saking Allah khusus bagi sinten? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, khusus kagem tiang-tiang sing jiwane tenang. Sing insyaallah bincang sedane husnul khotimah. Mudah-mudahan termasuk kulon jenengan sing sami amin niki. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wahai jiwa-jiwa yang tenang ila rabbiki, intikanipun Allah subhanahu wa ta'ala, irji'i ila rabbiki, kembalilah kepada Tuhanmu, radiyatan mardiyah, dengan hati yang puas atas ridhonya. Niki sing ngangkan sinten Allah. Jadi jiwa yang tenang sing sedane husnul khotimah ke dijamin, mereka adalah orang yang kembali kepada Allah dengan hati yang puas atas ridhone Allah. Puas. Wong nek wis puas niku mboten mungkin ngenyang. Ngene mboten? Siki misal jenengan arep tumbas kerudung misal. Misal kerudung ya. Kerudunge regane 150 misal. Karena jenengan cocok karo model kerudunge. Jenengan pas diplekakan teng raya terus dadi kaya Afifah Malik raine. Kaya Natasha raine mirip dadi akhire ngoten. Jenengan mboten mungkin arep nyenyang karena punya kepuasan tersendiri. Gimana? Tapi coba misal niki kerudung wonten cacete, dinggo menceng-menceng. Utamane wingi weruh sing bordiran regane murah ki langka bordire langka papane regane wilarang. Mesti teng jenengan dinyang. Ya 50 mbok kaca 100 mesti ngoten. Kalau dengan manusia masih ada celah cacat untuk kulo kali panjenengan tawar, tapi nek wis urusane Allah sing maringi, mboten wonten cacate, Pak. Terus arep nyang sing kepriwe? Onten sing muni mungkin kaya iki ya. Ya Afif muni kaya iki lambene kan karo takdire kepenak kabeh. Takdire nyeneng nak kabeh, jajal di takdir nang urip melarat kaya nyong kawit cilik tekane mati kaya iki ya kepriwe? Padahal, Bu, uripe nyong dinggo nang Rika, Rika ya urung kinaruan mampu. Uripe Rika dinggo nang nyong, nyong ya urung kinaruan sanggup. Dadi wong kuwi guru sawang sinawang. Nek dhewek ngukur syukur karo begia kuwi uripe wong liya, sampai kapan pun ora bakal urip seneng ngono jenengan. Gini apa den? Karena orang mungkin pas ya, ya gimana sih rahasia ya Bapak Ibu ya. Ora berarti Afifah ki wong bersih banget, wong suci banget. Kula nggih pernah, dulu pernah. Bisa nek kula matur kados ngoten. Kenapa kula mantep banget menyampaikan ini karena saya pribadi sudah pernah menyalahkan takdir Allah dan kula dalam kondisi sini gini iki lebar tobat, Pak. Dadi kula ceritane niki lagi nostalgia, alumni bocah merengkunung ya Afifah. Nggih. Dadi rin kula pernah menyalahkan takdir Allah dengan sangat menyalahkan. Masya Allah, jangan ditiru nih, niku nih, niki tangtus benek mah. Jadi mungkin sebagian yang pernah sudah pernah ngaji kali kula sudah pernah mendengar bahwa dulu Bu, saya ketika masih jomblo Pak, niku gadah eman. Ngerti eman namanya Kak? Eman ya, ya eman lah.
Bahamane kula niku usianya sama saya paling kurang lebih 5 tahun lebih tua dari saya. Jadi orang tua-tua banget lah isi ya digawa kondangan isi member kayak lah. Yang dandana kayak Mas Arji kali Mbak Natasha ngoten seumuran orang pati adoh ngoten. Lah pada saat niku Bahamane kula niku ya bujangan ya putrane kiai ya gedah pondok pesantren penerus karena abai sampun mboten wonten Gus penerus niki Masya Allah. Terus beliau niku ya yang ganteng barang ngoten ya sugih duit ngoten. Pokoknya kumplitan lah. Tapi wong jenenge santri seneng banget kaya ngapa ki kadang-kadang nek ana urung nembung maring wong tua ya mriki mboten wani nembung nyambek kali tiyang sepah. Dadi anane gur ngenten-teni tok sedangkan mereka lagi ngentosi selesai S2 kulo yang ngayer-ayer tok ngene kan. Ora dilamar-lamar wis ngasih masyaallah. Wis pengin banget bojo silakan waktu semenane kowe kan. Dialoh abah yai kulo tenggen tiyang sepah ngendika bahwa kulo badhe dipun jodohaken. Dan kulo termasuk santri sing ketika abah sampun dawuh terus tiang sepah kulo ridho kulo mboten bakal nolak seora enak apapun. Akhiripun teng mriku kulo ya tampan yang terpaksa ya mbedhedhek barang iki lho. Bocah mincis moblong-moblong kaya kiye kulo jodohaken abah yai ora kira-kira. Kulo dijodohaken kali piantun kakung sing yuswane sami kados yuswane biyunge kulo pak. Jajan kaya yang apa mbok mbedhedhek rasane. Dadi umure iki karo biyunge kulo sami. Sing bener dijodohaken kali kulo. Kuwi siji nomor loro. Anu bojone wong. Apa ora mumet banget yang rasane? Dados seorang perempuan suwan tengene abah yai kulo teng guru kulo ngendika bahwa suaminya sudah 5 tahun 6 tahunan diminta untuk menikah lagi tapi suaminya enggak mau. Nah terus karena sudah harus sekali menikah lagi dengan sebab sing kula mboten saged cerita, nek kepengin diceritakan ya kapan-kapan tenggen kula mawon. Kula mboten saged cerita ada sesuatu yang membuat beliau harus menikahkan suaminya dengan perempuan lain. Akhirnya suaminya wong dipaksa kok bojo maning ya kepriwe ya mbok pak lah. Akhirnya suaminya ngendika ngoten. Ya wis Bu, ora apa-apa. Tapi nyong wae syarat tulung golek nang wong wadon. Tulung wong liya sing golek nang wong wadon kuwe, aja nyong aja kowe. Monggo kowe pasrah maring Pak Kyai, maring Abah Kyai, kon madosaken santrine gari monggo. Ora usah tidok ki mengnyong wonge kaya ngapa, sing penting ono kowe belajar dipelajari bocah kepriwe pas apa ora nggo aku karo nggo abahmu. Angger kirane kowe cocok, ora usah mawi kenal nang maring aku, bismillah mayu ora apa, ora masalah. Sing penting aja golek dhewe. Ngaten ngendikane beliau dan beberapa syarat lain yang tidak bisa saya ceritakan. Dilaloeh mas nasib nyong madan ora pati apik waktu gue. Jadi uleh kaki-kaki waktu gue. Akhirnya terus kulo sing dipilih kan derek akan beliau untuk menjalani rumah tangga poligami ta'adud niku mau. Lah kulo ya pada saat wis ija nyong ya kulo ija ya karo gue. Sampai sudah menikah pak, saya kalau tidur dengan suami jatahnya mau nganu bojone loro sih jatahnya kali beliau kena mboten purun jadi jatahnya ngertak jaluk tak meken malah paling sing tua ibu mawon mereka ngerten sampai kon mereng kon sak kon bubu kali bojone kena dipaksa kena mendedek banget kena lindungnya kayak gini. Ya Allah kena syukur asem bojo bayi mang kena bojo karena mau wis tua kaya ya Allah kula ibaratnya urip kaya nanggone mertuane pak lebong bapak garwane kula umure 12 tahun lebih sepuh ibu sing pertama usuane sekitar 13 tahun 12 tahun lebih sepuh jadi nyong kaya mantu nanggone pak rasanya kaya ngapa mbok pak dina isinya kaya niku sampai akhirnya suatu ketika di bulan ketiga saya sudah mulai maulah tidur sekamar dengan beliau cuman kondisinya nyong rukuan terus ora tak buka rukue pokoknya nyongke gur paling-paling kuwi ya ngecup astone kali batu ketok selama kurang lebih 90 dina pak kulo ya melasing penting kulo matur mas kulo badhe dikenken apa mawon kulo purun tapi nek kiku kulo moh sederenge kulo seneng kulo mboten badhe dudah-dudah kulo ngoten sederenge kulo seneng ya kira aja ya Bu ya singkat cerita di hari ke-95 ba'da salat maghrib waktu niku ba'da salat maghrib biasa rutinitas ba'da sholat sederenge wirid kula cium tangan riyin wolak-walik ya benih-benih cinta urung ana babar blas urung ana terus kula dicium bathuke teng bojo kula beliau ngendika ngoten niki kalimat sing gawe nyong terkentir-kentir tekan siki maring wong kuwi maune moh-moh banget siki jan ah kaya lah napa kalimatnya ngoten Bu Dik niki kalimatnya mboten kula kurang Dik
jenengan le nyambat kula jenengan. Jenengan badhe mboten percaya kalih emas, mboten napa-napa. Jenengan mboten badhe percaya kalih ibu, ibu niku kula nyambat kalih garwa sing sepuh, mboten napa-napa. Jenengan badhe mboten percaya kalih keluarga, kalih tiang sekitar panjenengan sing paling jenengan tresnani sekalipun jenengan mboten percaya, mboten napa-napa. Tapi tulung dik, ampun sekali-kali jenengan mboten percaya kalih Gusti Allah. Ampun sekali-kali jenengan mboten percaya kalih takdir Allah. Mungkin seniki adik merasa terbebani, merasa terkucilkan karena sekali bojo malah diwayuh dadi sing keluru. Tapi mama yakin sebab niki takdirnya Allah, adik akan merasakan kebahagiaan lebih bahagia dibanding rencang-rencangnya adik sing mung bojo siji-siji itu. Niki ngendikane beliau, nek jenengan kok percaya karo takdir Allah, tak jamin jenengan akan luwih bahagia dibanding wong wadon sing duwe bojo bojone guru siji tok kowe. Nek nyong kan dibagi kudune nyong kan ora bahagia nggih. Tapi beliau ngendikan nek nyong percaya karo takdir Allah, kowe akan merasakan kebahagiaan bahkan sing urung pernah dirasakan wong sing bojone guru siji tok. Akhirnya teng mriku kula matur, bismillah nggih Mas, didongaaken adik bakoh nggih sing kuat sing sabar ikhlas nggih, sing sabar momong kula nggih Mas. Kelangatan. Nggih, mulai hari itu kula mulai jatuh cinta dan sampai sekarang Pak, kula membuktikan. Setelah setiap hari kula dongane wis tak ganti udu. Ya Allah dening kae iki banget udu, tapi kula muni ngoten. Dongane wis tak ganti sik iki. Ya Allah, kenang apa ora kawit kemiyen ya Allah. Mau kawit kemiyen ya Allah, ya Allah, ya Allah. Matur nuwun sangat ya Allah. Kenapa Pak? Karena sepanjang saya menikah dengan suami dalam kondisi berpoligami, sekalipun saya tidak pernah bertengkar dengan istri yang pertama. Tidak pernah. Rumah saya dengan beliau itu jaraknya cuma dari panggung dengan rumah itu. Enggih, oh seneng, seneng banget. Seneng banget. Terus sing marek nanyung bahagia maning Pak, dan kula lawas semakin yakin bahwa tidak ada takdir Allah yang salah. Bayangkan kalau seandainya saya punya suami dan suami saya istri ini mung kula tok satu-satunya. Kula tok. Maka kula golek ceramah ngumpruk kecebres kaya iki ora gadah nguli pahala, ora gadah. Karena apa? Nang kene ado-ado iki ngumpruk ngaji karo wong pirang-pirang nang omah bojone ngresula sebab kopi langkah sing ngladeni. Nggih napa mboten? Anyes langkah sing ngeloni. Tapi tanpa capanu bojo ragur siji sinau sakula temeriki ngaji ya artinya seneng bayi mau ngomong anak sing nyerepi gini apa itu? Ora perlu gawe kopi uli ganjaran ngelateni, ora perlu kulo melu ngeloni uli ganjaran ngekepi. Masya Allah, seneng apa seneng bu? Ya gajah terus nyenengan seneng temen apa nyontak tiru ya ora bisa. Kalau kehidupan ini didekake teng rumah tangga jenengan ya jur. Ulah Mas Arjen urung tahu gari kepengin ora kenal. Ngoten nggih Pak Bung nggih. Ini saya cerita bahwa tidak ada takdir Allah yang salah. Tidak ada takdir Allah yang salah. Ning urip tetap orang bisa kok patokkan hidup kita dengan hidup orang lah, orang lain. Cuman Mbak Afifah, kan kaya kan prosesnya suwe, prosesnya suwe. Proses menerima takdir Allah itu lama. Kayak dene wong menyembuhkan suatu penyakit Pak. Wis ringanane watuk mawon. Wong watuk nek golek terapi ora telaten, akhirnya tahun-tahunan watuk ora mari-mari. Engko akhirnya jadi bronkitis, paru-parunya infeksi, kadang-kadang anti flek, ngene ten. Ana maning TBC dan lain sebagainya. Jadi harus diterapi dengan baik. Lah cara nerapi penolakan takdir Allah teng ati pikiran kulon jenengan kepripun? Yang pertama, perbanyak bersyukur kepada Allah atas segala pun nikmat yang Allah berikan. Utamane liwat mikiri. Napa niki? Lisan. Utamane liwat lisan dingin. Apa yang biasa diucapkan di lisan itu yang akan lama kelamaan menancap di hati. Lama kelamaan menancap di hati. Jadi perjanjiannya dulu setelah menikah, suami saya punya perjanjian tidak boleh manggil beliau kecuali dengan panggilan Mas atau sayang. Kulo ora ngerti maksudnya apa ya ora oleh manggil dengan panggilan selain Mas kali sayang. Wong kok kepedian teman kepengin dundang sayang banget apa nanging nyok pikire kulo. Tapi ternyata betul. Beberapa profesor, guru besar mengakui
bahwa apa saja yang biasa diucapkan di lisan itu yang akan terus melekat di dalam hati. Akhirnya sikit nyong sing terkendir-kendir karo kae kan. Maune ora doyan kan.